diiringi cara Bali kleru. Kudune mentok-mentok iki mau. Kok mentok-mentok to Pak? Lah bokongmu megol ngono kuwi. Nggih. Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu Cahayu. Nggih. Pripun kabare sehat? Sehat ya sehat. Heeh. Sehat lahir batin, Nduk. Lek ra sehat ya ora tekan Gunung Botak to, Nduk, ora. Nggih no. Nggih, jenengan ya sehat. Nggih, sehat kula. Nggih. Asmane sinten? Kimora. Sapa? Kimora. Kimora. Kim ki dhuwit ora wis ngarani. Dadi ora butuh dhuwit sampean kok bar iki. Nggih butuh kula. Wah iya, tunggale ya iya. Kelas pinten? Kelas pinten? Kelas 3 SD. 3 SD. Nggih. Lah ora munggah ping pira, Nduk? Lah kula munggah kelas 4. 4 iki ya. Nggih. Lha kok wis semono mblegendong ngono kelas 4. Ya nggih kula. Nggih. Nggih kuwi gembrot. Iya, Nggih kula turutane Niken Salindri niki. turutan iki apa? Turunan nggih. Oh, turunan generasine ya. Nggih. Ah iya, mape. Daleme ngendi? Daleme niku Kediri, Gringging niku lho sing niku nggih. Oh iya niku. Oh bener. Oh, sandinge sampah kuning to? Oh ngerti aku. Oh. Kok sanding sampah to, Pak? Mosok ngen ora ana tempat sampahe, ora. Enek ora? Enten. Lah iya bener ae. Gringging karo pasar ngendine pasar? Nggih, pasar Gringging. Oh uripmu ning pasar kono ya, Nduk? Boten. Lah iya karo pasar ngendine ngetan ngulon ngalor ngidul. Kula teng pojok Mbulusari. Pojok Mbulusari. Nggih. Heeh. Wis Nduk suwi-suwi aku malah bingung dhewe, Nduk. Lah iya nggih kula nggih bingung iki. Ape, jenengan wis kondang lho sok nderek Pak Kangko bareng to? Nggih. Oh iya karo Pak Cahyo lagi pisan iki apa wis tau mbiyen? Nggih, tahu teng Bulusari. Oh mbiyen kae. Nggih. Oh iya lali. Pas kelas 2. Sopo? Loh, kelas 2 kok sopo to Pak? Sopo? Iya. Oh. Berarti ya udah karo 2 tahun yang lalu ya, Nduk ya. Nggih. Oh iya, iya. Ngene anu ngene Pak Wo kae to? Nggih, Oh, Pak iya. Purwo niku. Pak Purwo. Iya. Sampeyan arep nembang apa arep ngopo iki? Nggih, kula nate nembang nggih. Nggih, badhe nembang nggih. Badhe nembang. Nggih. Kula badhe nembang kutut manggung mawon. Sing klasik sik kuwi engko nggih gara-gara. Sampeyan nang gara-gara ora? Nggih, nganti gara-gara. Liyane kutut manggung apa? Lek yahene iki kutute sik kademen. Ayo. Nggih, kula nderek ajar Bukesi Pangkur Semarangan mawon. Bukesi sing ndi jajal? Niki Bukesi yang cantik niki. Oh iya, kok ya roh ae. Nggih. Sapa favoritmu sapa? Sinden idolamu sapa? Nggih Bukesi niki. Oh, penek Bukesi terus Bukesi ora. Nggih Bukesi no. Heeh, Bukesi iki bojone sapa? Bojone Pak Dalang. Oh, Pak Dalang. Oh iya. Nggih. Pak Dalang omahe endi? Pak Dalang. Muni ora digawa ngono. Ayo awas. Ayo. Ya coba pengen ngerti aku Pangkur Semarangan. Ayo ning kok Bukesi. Nyun pangestu sik karo Bukesi. Ayo izin sik. Bu, kula nderek ajar nggih. Iya, Nduk, putuku Cahayu Cimora. Kula namine Kimora nggih, boten Cimora. Sing bener Cimori. Bukesi yo ngawut ae ora. Iya, Nduk, Kimora. Nggih, nadane sak pinten? Ya kok sik to, Nduk. Sik Bukesi areke takon karo sampean. Nggih. Kok sampean jenenge kok Cimora kaya Kimora. Kimora dan kaya jeneng Jepang to, Nduk. Nggih. Apa nek keturunan Jepang sampean? Nggih no. Oh. Bukesi ora ngerti to. Asline dudu Jepang, ning pancen blasteran. Dadi mboke iki Ambon, bapake kebok, anak-anak kluthuk iki lho. Alah iya ya Kimora. Iya, Nduk. Tak pangestoni coba nembang Pangkur Semarangan sok jeneng iso mumbul dhuwur kondang sak donya. Amin. Amin. Ayo, Bu. Mingkar mingkuring kara
Luar biasa lah iki, bocah iki elak tenan. Wajahe wis keibuan modele ya. Ayo, ayo. Nih, ya. Karono karenan mardi sing mak nggih ngene iki jempol apa tangan sing ndok di sini niki tak kira jempol ora kok iso padha modele ora dadak ngene-ngene gen ngopo mardi dadak ngene iki nyapa nggih mboten napa-napa kula nggih gayane niku. Wah iya, gayane ngono. Bener bener, heeh. Sidene Pak Cahyo ya enek sing gayane nginang-ngine ya enek ngono, heeh. Mardi terus piye, Nduk? Siwi Ki lek nggen nada iki kuat, langsung we 200.000. Nggih, 1 juta mawon mboten napa-napa. Iki jane sinden apa kotak amal? Oh, nggih no kula kotak amal niki. Wah iya wis. Kotak amal kula niki. Oh, weteng. Ayo, ayo. Awas. Nalon dulu. Pisan wong petuk, sesuk bengi pre ora sampean? Napa? Besok malam pre ora? Kalih kakake sampeyan. Besok bengi, malam Minggu. Napa? Malam Minggu mburi. Malam Minggu ngguri. Heeh, ning ndi? Tanggapan ora? Mboten? Mboten. Tenan yakin? Nggih. Ya wis ning omah aku yo prei yo, Nduk. Nggih, kula mangke tak njaluk nomor telpone Bu Kesi. Wah, iya, Engko Vikolan ya karo Bu Kesi ya. Ngono kuwi. Engko karo Bu Kesi ben di SMS. Apik tenan iki, Nduk. Wah, jan wis luar biasa. Terus Nduk, ngene iki. Iki iso ora cengkoke Bu Kesi njajal? Ayo. Nggih, kula coba nggih. Ning jari aja dicicing-cicing ning ngono to. Ayo. Nggih, kula melorot niki. Melorot. Ayo. Nggih, kula tak nembak. Iya. Lah, sik upamane dicontoni Bu Kesi terus sampe nerokne gelem ora? Nggih. 300 lek gelem, lek iso. Oke, siap. Aku susu wedi to nduk karo awakmu. Susu kaya Susana kecil ayo. Nggih, contohno. Bu Kesi contone Bu Kesi ngene iki, yo. Iya. Dimirengke, Nduk ya. Kula kalih lenggah. Ora apa-apa ngadeg ora apa-apa, Nduk, Cahayu. Aja lungguh, Mboten Nduk. sopan le. Wah, ngerti lho, sopan santun. Masya Allah pintere. Yo, lek pengen sopan aja lungguh, nglemah. Ayo. Ayo. Wes Nduk iki kena nggih bunci golek duit. Dadi sinden kuwi cucuk timbangane derep, Nduk, tenan. Nggih. Wis paham apa urung? Nggih, bareng sampean. Wah, bareng. Bareng berarti yo 150 eding ayo. Lah kula niki piye wangel. Ayo. Sing kaya Bu Kesi iki mau diterokke sing oktave nadane diunggahke 2 wilah ngono ya. Coba. Madhep rono. Lah kula mboten niku lho Pisan kas ya dimirenge. Sampean mesti iso, mergo sing tahap pertama mau wis iso. Garek medune sithik ngono ya, Nduk. Engko mesti iso. Pisan kas tak contoni ya. Semak sik.
aja. Apa? Dikit aja, maksudnya mboten kabeh. Bablasan to? Nggih. Oh, dikit-dikit. Ya, coba. Nah, coba. Matur suwun nggih Bu Kesi. Iya, sok bablaske kuwi ya disinaoni ning omah cengkoke kuwi. Kula rungokne nggih. Ya, engko lek kondang laris aja lali karo Bu Kesi ya, Nduk. Nggih. Iya, nggih. Biasane lek aku ki duwe anak atau duwe murid lek kondang terus lali karo Bu Kesi. Arek kuwi ya. Iya. Kok nyawang aku nyapa? Nggih, sampeyan ganteng kok. Nduk. Cimora. Nggih. Kimora. Sampeyan kok wis ngerti Pak Cahya lek ganteng. Engko lek Pak Cahya mbok lem-lem ganteng tekan omah udo lho, Nduk, tenan lho. Mosok njajal ndelok. Sampeyan ya presa lek Pak Cahya ki ganteng, lek Pak Cahya ora ganteng Bu Kesi ya ora gandrung lho, Nduk. Balik. Sampeyan yo gingsul untune sing sebelah kene. Nggih, loro-lorone Pak. Loro. Apik. Sindenku ya nek gingsulne kabeh sak untu kabeh. Iya, nggih. Terus Nduk, bacokne ndak. Eman-eman. Sinup. Kula serak iki nyapa. Aduh. Nggih, baleni nggih. Nggih. Sinup. Karta mereh kratarta Wes. Iso uling ngono ya modele. nggih lho. Iya, nggih. Pakartining ngilmu Jan kelas 4 SD wis kaya ngono. Anake Pak Cahyo kelas 4 ya nyolongi dhuwit ae. Lah ya Nduk. Terus Nduk. kang tumrap ning tanah Jawa. Ngene ora isin ya Nduk ya. Nggih Mas niku kok iso. Nggih, niki kula belajare niki teng YouTube kula ngrungokne Bu Nesi. Bu Nesi. Kula ganti kula sing salah. Oh, iya. Bu Kesi niki sing jek nom-nom kae sing gawe klambi pink. Terus langgame Mas niku. Yo bokongmu aja kodhep ning rono ngene penonton ngono iki. Oh iya, aja dipleroki to. Oh iya. Klambine apa pas kuwi? Pink. Lah pas kuwi duweni yo pink tok kuwi. Iya. Iya terus. Agama geming agama geming hati Luar biasa. Kimora elo. Niki langgame
niku lewung mawon. Boleh wong. Nggih. Oh iya nek dijogeti lho ya. Nggih, kula jogeti. Ah, Tenang nggih Pak Dalang. Tapi lak kula jogete suweser disangoni nggih. Oh beres. Ayo aja kuwatir. Ayo. Wae sing seser ya gulung-gulung tekan nggen suketan kono lho ya. Nggih. Ayo ta, Mas Bonto dipinangkani adikmu Mas iki. Iya. Iya terah kurungan ayo. Ayo. Lewung oleh sapa iki Kimura. Ya, yuk. Goleki asmane Ibu Nyamiati, Ibu Demo. Genah disangone luwih akeh. Ayo. Oh nggih. Lah kuwi lho. Matur suwun nggih, Bu. Gausarene Bu, tak parani mawon. Lah iya. Matur suwun. Mugi-mugi rezekine lancar. Sehat. Selalu nggih. Nggih, mugi-mugi niku apa niku? Kula nggih, matur nuwun nggih. Nggih, mugi-mugi Mbah Dua niku sehat. Aja Mbah Duane ku. Mbah napa? Bude Nyamiati. Animati. Nyamiati. Nyamiati. Nggih, dipun paringi sehat. Dipun paringi sehat. Kalian Bapak Panitia. Kalian Bapak Panitia. Ya, ngono. Kalau tambahne ku pancing langsung. Oh, matur nuwun. Napa niki? Gubuk asmara? Nggih. Waduh, udah nggih kaya wis paham ya, Dek. Niki dikeki 100 niki. Terus? Niki nyuwun lagu Gubuk Asmara. Ya diaturi engko ngono. Ya tambahinya. Ditambahi. Aku janji. Oh, nggih matur. Wow. Nggih, lucu men to. Weh, tak koprok ngono. Dalang lucu-lucu ora. Nggih lucu kaya kakae sampeyan. Duwe ya ngene iki ora. Nggih, mugi-mugi lancar, sehat selalu. Amin yo. Amin karo Pak Amin ora. Mugi-mugi jope wakeh, kula aja lali ditanggam nggih. Pancen kudu ngono, Nduk. Ayo. Nggih, matur suwun. Niki sida dikeki napa mboten? Nya, 200 to janjiku mau. Nggih. Ayo, iki nya. Iki pira? 100. Wis ngerti ta? Iki pira? 100. 100 karo 100? 200. Ya, 200. Loh, niku mek gambare tok Pak Dalang. Ngerti dhuwitnya. Ah, nggih, Mat. Ah iya, Nggih, kula diguyoni napa tenanan iki? Iya, tenanan koyo iku. Oh, nggih matur suwun Pak Dalang. Nggih,
Sami-sami, ya wis lumayan. Aja dikekne karo mbokmu lho ya. Enggak, nggih isen. Nganti. Iya, nggih. Ah, nganti apa, Nduk, Nduk? Tancep kayon. Hah? Goro-goro. Oh iya nggih ya, matur nuwun. Wah, generasi Kediri memang sangat luar biasa. Ayo pilih suci ya. Yo saiki ngaturake bintange ya kuwi Mbak Lucy Brahman. Ayo. Cilikane Mbak Lucy ya kaya Kimora kuwi mau. Ayo. Nah. Ning Mbak Lucy saurunge dadi sinden iki mbiyen penyanyi dhisik. Ayo. Dadi ngangge rok sepan ke dhuwur ngono ae. Ya. Jemeneng Mbak Lucy. Nune nonone yuk. Lagi tutup pengendangmu biasane kae kok. Oke. Lek dek wau sing ngadeg Kimora, saiki kimono. Malah klambi ora nggih. Donya iki ya cepet men mutere kowe. Kok iso? Kados kaya dek wingi awake dhewe sik Joko ambek sik perawan lho kok ya wis nggo putu sak. Iya. Iki niki sapa niki? Kimora ini perpaduan antara almarhum Mega kalih Niken Salindri. Oh, teng mriki wangkat mau janggere nek tabon lili pacak golu persis cilikane Niken. Wis kaya krungu apa wis otomatis dhek njoget dhewe ya. Nggih. Tapi postur tubuhnya seperti jadi persatuan antara napa niku Mega karo Niken dadi siji. Lek sing pojok niki kaya lintang Kairo. Iki ya. Cilikane ya loyat cilik ngoten niku. Luar biasa semangat. Jadi niki setiap malam niku ngetone dalang-dalang Pau dalu nyumbang ning gone Mas Rudi Gareng ya, Nduk. Mantos goro-goro. Wah, sing semangat ya Cahayu. Masya Allah. Cah loro lho jan kaya angka 10 ayo. Tenan. Siji. Ayo. Luar biasa. Kimura lho, masalah. Kok kene ora enek irunge to Kimura iki. Loh, niki kan si alit ora apa-apa to besok lek gedhi lak ya perawatan wah. Biyen cilikane Silvi kaya padha irenge ngene iki sakniki nggih mulus. Terus guyu lho. Sapa? Loh, Silvi ku Malasari. Niken niku nggih ngoten sakniki nggih pun mulus. Bareng iso dandan. Iso dandan lho sakniki Silvi wis kaya Korea. Padha niki riyen nggih jogete ngoten niku tapi luar biasa lho. Niki suaranya memang kota Kediri niku terkenal napa sinden cilik. Jan luar biasa. Dadi lek bingung golek sinden nang Kediri ngono ngen papringan diogrok-ogrok mak brudul sinden ya. Saka akeh. Turun temurun lahir sinden cilik dari generasi ke generasi. Saya yen jenengan mirsani kondisi wonten ing Gunung Buthak. Nggih. Lho, tiap tahun wayangan sing rawuh sak lapangan nggih penuh. Mongko ademe kaya ngene isih kersa mirsani wayang. Masalah kula nggih gumunake piyae mriki. Piyayine grapyak semanak napa melih. Kula kaget melih wis ra iso mingkem sowan ning daleme Pak Sis. Oh, Pak Sis Wantara. Masalah trek kok semono bane. Wakeh ya. Mau tak demoki siji-siji. Sampai aku yang batin ini Pak Sis sajake Pak Jerone ora digawe sampai hulu ora dicuci kaya tak gawa-gawa mulih aku ngono. Turah semono mbane aku. Mboten kersane dukun pijet Pak Sis. Bu enggo yo. Masyaallah. Wis sponsor utama. Dadi Kang Siswantara karo Budi Nyamiati iki pancen ya sponsore. Sing menentukan dalang barang sapa ki yo Kyai loro kuwi. Matur sembah nuwun. Niki bersih desa nggih. Bersih dusun nggih. Bersih dusun. Luar biasa. Bersih dusune kaya ngene lho, Mas. Lah iya to, hebat lho. Kamangka dusun iki mek pirang RT lho. Lah iya. Kok iso nanggap Ki Cahyo Haji, Ki Cahyo Kuntadi. Mergo dosen. Mergo Kang Sis kenal karo aku. Ora kenal yo embuh ae ya to. Tapi sing ngerti ta watake Kang Sis? Lah ngene Kange dhewe masuk larang ngono. Langsung ngono kuwi dhek.
Kowe bar haji to, haji kudune mikir akhirat to, ora mikir dhuwit to. Semene ae, siap aku ya ngono kuwi. Jane jenengan enten jawabane. Pripun? Jane nggih mboten napa-napa, kula nggih niate sedekah Pak Sis. Tapi sarene nggih jenengan luwih sugih nggih tetep kula tampi jenengan tambahi. Ngono ya. Nggih, ini cukup matur nuwun, tetep menghargai, mengapresiasi kepada seniman. Nggih, luar biasa. Nggih Pak Kasune wae sik muda, sik bagus kaya ngono, pinter, guru. Sing sambutan wau. Dosen, masyaallah. Pak Munahar asmane. Nggih, piyayine ketawis berwibawa. Lagi ngerokok nih kalau. Nggih, ngertos kula ningali teng YouTube lek sambutan masyaallah jan masalah kaya anu Pak Rektor. Nggih. Terus ngudut. Nggih, ngudut. Monggo piyai agamis niku le ngaji markotop. Masyaallah. Pak kami tuwa. Mula ngerti sinden ngadeg joget adol bokong mau. Panjenengan langsung ngene astagfirullahaladzim. Ning terus dibuka sithik-sithik. Ngoten niku nggih. Nggih. Dongane pripun Mbak Lucy? Dongane mugi-mugi masyarakat dusun Gunung Botak. Gunung Botak tansah diparingi keselamatan, dipun paringi panjang yuswa, katentreman kalipaken ing rejeki ingkang kuatah barokah. Amin. Dusune dipun tebehaken saking segala sengkala ingkang dumugi ayem tentrem gemah ripah loh jinawi kabeh rezekine kuatah. Amin. Alhamdulillah nggih matur sembah nuwun kanca-kanca panitia Pak Sis sekalian Ibu, Pak Kasun, kanca-kanca perangkat. Alhamdulillah nggih. Dados perangkat niku sulit saat sekarang niku Mas. Kok iso? Lah nggih to, engko lek salah sithik tipaido viral. Nggih to. Pemeling ngeten-ngeten iki mesti akeh tomboke ngelune nggih ta Pak Wo? Urung-urung lek dum-duman BLT sik dipaido Pak RT. Pak RT pundi Pak RT? Semangat Pak RT nggih. Terus seragam kabeh wau minggah panggung. Seragam kabeh. Sarunge ya padha putih kabeh. Oh, kaya ngono kuwi. Nggih, Lambang alhamdulillah. kesucian untuk mengabdi kepada warga masyarakat wonten ing Gunung Botak mriki. Nggih. Wau wonten wekasan Pak Sis kali Ibu. Nyuwun lagune Denok Aja Lali. Wah. nggih. Napa biasane duet to? Napa? Napa biasane duet ten panggung? Yo nyuwun Lek prisa. rumiyin. Nggih. Oh nggih. Nyuwun pangapunten Pak Sis. Sing dikersakne duet Denok sinten wau? Bapak kali Ibu napa? Pak kami tuwa napa? Pak ngene. RT? Aku kelingan. Nggih. Dadi sindene kok nembang, pamane sama nembang. Nggih. Engko yu nyamiati sing nyawer. Oh ngeten. Ayo, Oh nggih. siap. Nggih. Tapi wau kula pun disiapne kanca duet tok. Sinten Pak RT napa Pak kami tuwa? Oh lintang asmara saged. Oh nggih, monggo Bapak Sis. Oh, lek kuwi karo Monggo. anu Kang Sis kuwi. Oh Ah, nggih. Nggih karo Bude, ngriki pisan Bude. Bude, monggo Nyamiati, katuran jumeneng. ngriki. Ayo, nggih. Sepote cah. Yo, coba kaya apa? Dedek. Ya kuwi Mbak Lucy, kakangku karo Mbak Yuku neng kene iki ya kuwi. Estu piyai iki lek piyai sabar, rezekine nggih kuatah, aurane pun ketawis. Heeh to. Cemlorot. Cemplorot. Celorot sing diasta ya wis celorot. Pasangan ideal ya. Ah, iya, Wilujeng dalu Pak Sis. Sugeng dalu Mbak Lucy. Oh nggih. Nggih. Masyaallah kados pundi? Kados pundi mirsani penonton sak menten kathahe Pak Sis? Alhamdulillah matur suwun penonton sedanten. Alhamdulillah sukses nggih pagelaran dalu niki nggih. Amin, sukses Amin, sedanten. alhamdulillah. Matur suwun Dimas. Inggih Kang Mas, sami-sami Kang Mas. Mugi-mugi PT Tiara tansah sukses,
Budi Nyamiati nggih sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Raden mriki to Ibu, monggo. Masalah. Mbak Lucy. Nggih. Dadi Kang Sis karo Budi Nyami iki bose cah loro iki lho. Winong karo Birgita nggih. Cocok cah loro iki mangkat tanpa kanca-kanca karo aku. Oh alah niki wau nggih bintang tamu sami. Nggih, pas campur sarian ning dalem kono. Awal sura kae. Masya Allah, luar biasa sehat selalu nggih Ibu nggih. Mboten ngersakne tukang umbah-umbah ta Bu. Aku kur melek pajerane jejer 5 ning ngarep. Wah iya. Mon aku sitok 10 tahun ra ganti-ganti. Ning Kang Sis paring dawuh. Ya, napa? Iki anu Di, iki mung titipane saka Gusti, ora nggih aku. Iki tetep ana sing berhak untuk menerima rezeki dari Tuhan lewat saya. Mila angger enten acara ngeten iki santunan, klebu wayangan sing nyukupi ya piyayi loro kuwi. Ngono kuwi kudu dicontoh nggih. Heeh. Sae niku jenengan nggih nyontoh piyayi Pak Sis nggih. Nyontoh kula piye nggih. Dadi lek Enten kanca-kanca kathah ngoten ya. Ayo do mangan-mangan yo bayar dhewe-dhewe. Ngoten niku. Niki Tembangin apa wau? Apa riyen Bapak? Denok apa Lintang Asmara? Oh, pengenane buke denok. Buke kok wedi nok ngastomik to, Bu. Monggo cek kula sandi. Oh, Ibu namung nyempeng mawon, pun. Ah, mangke kalih kula nggih. Siap, nggih. Napa riyen? Lintang Asmara no Kang Sis kan wis arep duet Kang Sis. Ayo. Oh, Lintang siap, Asmara engko Lintang yen Asmara. denok bareng-bareng. Weh, Nggih, siap. Monggo diaturaken Lintang Asmara Kang Sis dan juga Mbak Lucy Brahman PT Tiara. Yo. Goyang, Bu. Asik.
luar biasa, sangat berbudaya. Ketawise piyayine mendel tapi suwantene nggih melengking. Piyayi budaya Pak En niku nggih seniman hebat riyen Suwardi. Nggih to? Nggih. Tapi Ibu ya malu. Nggih. Di iki ngene, permintaane Mbak Ayumu. Nggih. Tembange apa mau? Denok, engko kabeh kon joget. Oh nggih. Siap. Yo Mbak Ayumu yang dhuwur, aku tak mudhun. Oh iya siap. Tuh ngono ae to. Nggih. Ning kula pilih niki Kang nggih lek Bu Kesi kalih Bu Lia nika mboten khusus klasik niku. Nggih. Nyapa karo Mbak Yuni ya ora apa-apa to. Nggih mboten napa-napa sekali niki. Heeh, karo Mbak Yuni. Ya dia. Lho, Pak J. Mau ngono dia karo Mbak Ayune. Nggih. Yo selain Mbak Lia, yo mungkin saka Mbak Winong, Mbak Bir, Mbak Dian, Mbak sapa kuwi? Mbak Kesi. Ayo terus Mbak Tuti. Ayo apa? Lagune Denok. Ayo kanggo genduk Tiara. Muga-muga menjadi generasi yang hebat. Ayo berdiri. Yo. Diaturake coba kaya apa? Yo, Mas Bontot. Diaturake. Denok. Yo. Dados. Sing ayu
Matur nuwun dumateng Budi Nyamiati katresnanipun dumateng Kadang-kadang Waranggana nggih. Matur nuwun ugi dumateng Mbak Lucy, ayo karo kanca-kanca sedaya kemawon lan ugi anakku cah loro, ayo. Syukur yen kuat nganti gara-gara ayo sekar karo kimono, ayo.